Panitia, niki nyuwun emi. Ya, sambil ditunggu ya. Nyapa iki? Duduk. Oh. Duduk soto. Duduk soto. Aku lagi cek masku nih gampang ini gila aku. Piye Mas Gun? Masuk. Sido ora? Aku ndredeg ngono ya. Jawane tak Gus. Menang ngombel. Kose. Jane nyusu-nyusu sak endi to? Alah, timbangane kesikut. Duduk lambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing ngopamer kening aku ning apa seneng aku yen mong gawe lara ayo to Mas Gun pamer bojo anyar ning kamarku. Thank you.
Mas Beto. Siap, terima kasih.